enek sing kena penyakit little body. Piye? Silite gatel kelebon wedi. Angger krungu kendangan Erik iki lho. Ora lagu dijogeti. Masya Allah, Masya Allah. Juga spesial buat Mas Aditya. Balindo 3 Semarang, Ki Manto Lumantar Semarang. Nano nano, yo. Pacaane sarwa asri. Aja kesusu mudun sik Fitri. Mas Hardi ki mbiyen duwe uniar anggap campur sari arep nyawer. Kowe iki kok susu mudun wae lho. Oke. Mas Hardi ki mbiyen aku nanggap campur sari, jelas nada, kok nek penyanyi ndukmu arep nyawer. Arep nyawer. Kok aja kesusu mudun sik. Nano nano. Urung ya. Pacaane sarwa matrut
Nih ya. Bubuk Mas. Bubuk tumpuk. Ya ini kok ngajak Bubuk dhewe, bubuk tumpuk piye to? Tumpuk lah, bubuk ya dhewe. Gak enek kancane. Bubuk tumpuk ning panasan kono. Kono karo tumpuk. Alah. Nanu. Iyain aja. Ngono tari ra dijak mau. Wis enek gantine lho, wis enek gantine. Oh iya. Iya ta ki? Nano. Tari ben rap TikTok. Bacaane sarwa asri Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari ya aneh ini. Oh, harjo bergoyang. antara dan segan siang kagem para tamu sedaya.
kepareng katur menggah lelagon. Monggo Pak Effendi kepareng nyawiji karo jelas nada campur sari. Maju cayu katuran jumeneng Pak Effendi. Adem penak. Rada maju kene, Dik. Omrene. Aku dibengok karo tukang fotone. Ya ora apa-apa. Kaya ngene lelakonku. Yen ngopo dik yati kok sadangku. Ya kadek dilalala. Oke.
Pak Effendi ditunggu. Lagune napa kula mriko? Lah nggih, kita Pak. Pripun? Cunduk mentul. Oke. Dek, Dalem. bablaske cunduk mentul cayu. Cunduk mentul kurang tumbaske kok. Pak Ardi yo ngerti men bojoku ayu men ngono. Hah? Aku ki dirasani, bojomu ayu men gel. Walah, ning kene aku. Pau, Kowe pa. aku mau samudana lho. Alang rangkul-rangkul. Ayo ke mau. Setrum ae. Hah? Aku yo mbok lho adem-adem jar. Ayo dintake cayu. Kaya Ablasnya duduk mentul di Erik. lelakonku. Pak Effendi. Biyen ngopo kon dadamu. Yen pancene ditinggalke. Gawe gelo ati saklawase. Spesial kagem keluarga besar saking Suko Harjo. Ah. Cek. Masih bersama dengan kamu, bersama dengan Bukal Mania dan Jati Bukal Mati. Tunduk mantul kang rinenggo sapucuking rikma selendang kuning kang sumampir ana ing pundake ayune tan ngudewani tuhuni mas putri Sukawati jaler kuning tuhuni mas putri kang utami. Monggo, Pak. Hae mboten, Pak. Monggo dilanjut. Ora Allah nanging salah saya anggaledo bebasane yen cinandra kaya widodari
mulai napa mboten? Oh, mboten. Duh kusuma tuhutira putri kang babasane ler kinandra kaya widodari. Nggih, Si, matur matur suwun sembah nggih. nuwun. Niki ngeten Mas, Nggih. setunggal malih penyuwunan saking Ayo. Oke, sesarang kan jelas nada nggih, Mas Begal nggih. Eh, oh, eh.
kula sembah boronge kalih nuwun. kagungan damel Mas Boger. Nggih. Kira Mas Bondan. Yo, Yati Bogelawati. Kene Cahayu. Jelas nada bergoyang bersama dengan Yati Bogelawati. Tak gendong bawa ning kasur. Kerja ora jajan. Wis pirang taun lawase ana kene antene slirane konku nunggu nganti Rasa ati kangen saya suwe malah saya ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa dibendung wong ayu enggal bali karo nambah nikangane ngati ati lo muga atuk apa Jumbuhke swasana ya wong ayu. Disponsori apa kamu Gael? Bakso kembar sing ning Medlen. Terus bakso sukancil. Bakso kancil lah gabuk kae. Cilik-cilik. Gak metu blas kowe. Terus ciki. Ciki anu mau di Mas Gemolong mau. Gemolong. Nah. Oh. Ngono kuwi kok jelas nada iki kok. Disponsori Pade Parmin. Nah, rokok 3 bungkus. Gabuk ya ya. Menang slot sering. Ya. Nano. Nganti kekawongi Gawang sliramu wis Ada di mana ada kopi saya. jroning ati dadi galuh tak goleki sliramu Spesial kagem takmin bakso Sukowati Cikeas. Ugi ton kanten Mas Bejo gilingane bakso Cilengsi. Campur saja Allah amin ya Allah. Wes pirang taun lawase ana kene kontek slirane
Nabila ya anakku lo ya. Oh, dudu seliramu toh? Dudu. Persis Nabila. Waktu masih muda ya. Heeh, Nabila. Iya. Kuliahmu tadi lulus kayak Cahayu. Bar lulus kayak ngopo? Wisuda terus nyambut gawe. Nanti kita wisuda. Apa? Ya jenenge awake dhewe. Besanan. Hah? Besanan. Enggak besane karo besane seneng. Hah? Kowe roh Nabila seneng wirik tenan kok. Karo yangmu penyanyi kabeh kuwi. Ya ora. Erik yang penyanyi. Kae ta? Tuwek meneh. Maaf kilap. Ojo buka wadi. Iki live streaming. Maaf. Oke, baik. Apa Dek? Nano. Nganti kawang mimpi kawang seliramu wis teko sore ati dadi seliramu ra gara-gara praminggir tap. Yo, jelas nada untuk ada semuanya. Tak kentil, balik kumpul detokan, balik kumpul. Suwe ora jajamu mas, jamu pisan kodonge mangiran. Suwe kakatamu, kamu pisan ning ati tatapan. Suwe ora jajamu jamu pisan kodhonge kecupuk. Suwe ora ketemu temu pisan ning ati bingung. Orang manggut tawang manggut, orang kencan kakatamu mas, karo Tuku wajik wadahe kreneng nyedak omrene ben aku seneng. Ben aku seneng. Pikul suka diantoleng yang greget ayo bali kumpul mas, ayo bali kumpul. Kali kawat diuntir-untir ora kuat rasane ngepikir. Aduh Dek, rasane pikir. Apa nih? Apal aku. Padahal lagu lawas banget niki. Asline ki aku jek cilik ki seneng campur sari, Mas. Kuwi biyen, Zamane mbokku ki jek nganu dadi idolane bapak-bapak kae to. Oh, dolane pas moro kae. Lah iya jek enom. Lah Padahal iki iya lagu zamane lawas. reformasi kae lho, Mas, erane reformasi. Kok lagu reformasi dinaik sana ini? Ya. Bak pau, bak pau. Reformasi. Iku bak pau. Oh, melenak melut mental-mentul ya toh. Apal aku lagu kuwi. Yen mengkono karsamu amas aku trimo mangon-mangon benci enti pemburine ayo bali kumpul wae Bersama dengan Imani Ratnasari, jelas nada untuk Anda semuanya.
Suwe ora Jajamu mas, jamu pisan, suwe ora mute tapo pisan godhonge ketung suwe ora ngati bingung tuku wajik wadahe kreneng nyedak omrit menggo tangga kangen adute tangga kangen Malikawati utir-utir ora kuat rasane ngepikir aduh dik rasane mikir Bayar mas. bayar padha gabuke kaya ada bayar ora Gak apa-apa mas. Ya penak toh, dolanan keceh-kecehan toh mas. heeh ben masuk angin ya nih Ora. ora kanggo nying mosok kalau aku ora nying Ora ngono lho mas. nying lho Yen mangkono kersamu mas, aku trima manut ayo kang mas Nah iki musiknya koyo jaman dek mben. lang-lang ing driya mangu-mangu Kosek nang. iya